Loh, kenapa, Mas? Loh, Bro? Hah? Waduh, Bro. Aku saubengan lapangan iki wis krenggosan. Terus? Lah kon tak delok 10 ubengan. Ambek-ambek kok sik pacet dawa ae. Mulane kulinakno ngombe, wisingki obat kuat masa kini. Apa lho wising Heeh. guna khasiate? Iso ngilangi penyakit pegel linu, encok, rematik, lan nambah daya tenaga anyar. Sebab wisingki obat ngandung ginseng. Walek ngono, tak kulinakno ae aku ngombe wising. Iya, iya. Lah kanggo kesehatane bojoku, Ndro. Ono dhewe. Wilpo obat terat garap sari mligi kagem para wanita. Lah iku produksine sapa? PT Kembang Bulan Farma. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku. Banyak si cerit, si cerit, banyak cerita. Kono ku nek nyanyi ku, mbok diterusno. Banyak cerita lho ngono. Banyak cerita Nah, yang mestinya kau saksikan. ngono, menyanyi kok dipetit ae sih kan. Sing medhit niku lho Malah lah sinten. dipeke pucuke tok ngono. Lah enak lek pucuke tok niku bongkote kari-kari mau. Nek ngono kon niku secara ndak langsung nyemoni Mas Heru lho. Lah Senengane napa? petit-petit tok ae. Pancen kula niku sing seneng petite-petite tok lho. Ngene kon niku nek dirungokno ngene oma sebelah iku. Mas Heru kan oma sebelah. Biasa nek nyanyi ambek gitar ngene iku dipetiti tok nyanyi. Tak rungokno. Wong gitar dipetik anune napa niku? Senare wingi pedhot kabeh ngoten. Soalnya tak kandani, tak kongkon nukokno senari gitar. Lah kok gak sih? Ditukokno senari rebab. Lah unine ya malah gak iso padha. Enak. Ngono iku. Kanjane niku lagune tiyang gembeng. Gak arek iku pancene ate dadi badut bae, kok wis mlompok saiki. Nek dadi badut jaken kan. Kon ya badut kok. Nggih kapan-kapan. Tapi rezekine akeh ngriku kali kula. Rezekine akeh ngriku. Lho kok iso? Ngriku ngomong sakecap ngoten mawon dhuwit pun akeh lah kula direwangi lambe sampe kaya entek paling bayarane. Mulane ya dheweke arang kecap-kecap. Lede mek lambene. Lah napa jeneng sajake kok. Aku iki kan susah tak ibur-ibur, tak slimur-slimurno. Kok sik durung iso ngono ae lho keslimur. Lah sing disusahi niku perkara napa? Aku ya mikirno masalah rumah tangga bapak karo ibu iki lho kan. Lah napa sih? Lungguh ini tak kan tak jak musyawarah. Mungkin lek bapak ibu rawuh mungkin seneni. Mumpung bapak ibu durung teko. Awakmu ana kesempatan karo aku omong-omongan sing gayeng ngono lho. Ya. Nggih. Ini lho kan. Masa awakmu iki gak ngerti glagate ibu. Napa sih? Sing ya napa? Lah bapak iki nek lunga luar kota. Lak pamit seminggu, kadang-kadang 10 dino. Oh nggih nggih. Ibu iku sajake bunga ngono. Mung susah iku ya Laire. ngono tok wae. Tapi jerone iku lho kaya ngene. Ya wis nang lunga kaya ngono lho. Aku ki wis nyandak lho pikiran ibu iki kan. Terus nek sampean niku ndek pikiran sing kaya ngoten. Terus nurut pendapat sampean, ibu niku ya napa? Lah ibu saiki gak ono hubungan karo Mas Broto. Kali sinten? Mas Broto sing gelek-gelek rene iki lho nggawa motor. Semerep ki ambek sampean. Lho, aku iki wis iso lho kan nyangat. Najan to iku ibu-ibu sese karo aku ya wis tak anggap kaya ibuku dhewe. Awit apa wong momong aku gedhekne aku iki ya wiwit cilik lak ya ning ibu iki kok tega nganti semono karo bapak. Kula niki jane pun pinten-pinten minggu ajenge ngomong teng sampean niki. Cuma upamane kula niki ngomong kok mboten pantes. Terus lek sakniki pun nggadahi penemu sing kaya ngoten, berarti pun semerep ki ambek ngoten. Sing gak pantes piye sih kan? Niku perkara ibu ndek hubungan Ngene lho kan, saka rumangsaku iki gak ono teges gak pantes. Sebab awakmu nek nggone rumah tangga kene iki najan to batur, aku wis gak duwe anggapan batur kan. Wis tak anggap kaya keluargaku dhewe ngono. Nggih, lek sakniki pun ngomong ki ambek sing kaya ngoten. Cuma upamane kula niki ngomong disiki terus
Sampeyan mboten semerep. Dikira kula niki ancur-ancur tenggene omah mriki, Oh, ngoten lho. disangkakno ngono. Hmm, Ning aku nggih. iki ora perlu pendapat sing apik iki sing endi. Aku bisa mecano pendapat iki karo awakmu ngono lho. Nggih. Aku iki ya susah ngrasakne ibu sing kaya ngono. Nek karo aku pancene ya setia ya Jawa. Najan Nggih. karo aku iki anak tiri lah ya. Nggih. Tapi ya apa ya kan ya karo bapak iki kok ora ono kasih sayang lho Lah berpisah. nggih, sing wingenane niku sing Mm-mm. sampean dikengken nika pas malam minggu Mm-mm. dikengken ibu tenggene toko sing sore-sore nika Heeh. nika lak dugi ngriki. Lah iya, mongko janjian jarine karo ibu nek Mas Broto iki arep tindak nanggone Bali barang. Nggih kalih ibu. Heeh. Ya nggih ngoten niku. Malah ngene kresik-kresik tak rungokne. Aku ya pura-pura ora ngrungokne. Aku nyetel tip nek ngene jero kamarku Nggih, dhewe. Nggih. Wis to Mas, nek bojoku sida lunga 10 dina iki aja kuwatir ayo lunga karo aku ning Bali. Rekreasi, cari hawa yang sejuk ngono barang. Lah Aduh aku sampe aduh bapakku. Sapa kan? Ya. Sapa kan? Delongan. Sapa kan? Buka. Kok ditutupi to lawange? Oh. Inggih. Jika mau nih lho Pak. Sampun ngepel, sampun nyapu menapa nggih. Lajengaken kok lho kan kok tutup, kok bapak timbangane teko totok-totok. Bleduke katane ngaten. Oh, aku iki ora kepenak iki Inggih. karo si Jikan. Wong kowe iki lagi ning jero omong-omongan karo Jikan kok lawange ditutup. Inggih panci kula tutup. Lah menika lho Pak angine kados ngaten, bleduk ngesangen ngajengan nggih ngaten lho kotor. timbangane wong santen. wangsul bersih, Pak. Mesaken jikan mangke Pak, ngeluti terus mawon dateng bipet-bipet menapa menika. Soale ngene lho, Dik ya. Aku iki ora piye-piye. Ning Jikan iki bocah iki sok meneng ning Nggih. Drawasi. Alah mboten menapa-menapa kok Oh, piyambake aku kae kula. Oh ya syukur menawa ora enek apa-apa iki syukur. Boten lho kula, Pak. Mboten nate cengingisan Kula saestu niki kok tiyang Pak. suci kok, Pak. Kowe aja sok ngomong ngono. Hmm. Ora enek wong iku sing ngepikno awake liyan kejaba mung awake dhewe. Iya ta? Nggih. Lah ibu menang ndi? Oh inggih, tindak Pak. Karo sapa? Piyambakan beto kendaraan kalau wau sepeda motor. Kowe ora melu to kan? Kula dijak jane kula lho, kula mboten saged enten ngarep. Ku dhisik to, adat iki ibumu menawa tindak pasar mesine kowe iki sing nderekake ngono to. Nggih, lek mboten beto uduk, tapi niku beto uduk kula mboten saged. Gawa kendaraan dhewe. Inggih nggih Nggih, sampun Pak. pamit kalian kula sanjange badhe mundhut bahan kangge roti minjang Iya, iya. Riyadin anu Pak. Oh, ngono ta. Inggih. Malah kula aturi mbok kok mboten nitih anu dokar mawon. Gak, aku tak nggo uduk ae karo tak golekno gasolin pisan ngoten. Lho kan? Kan? Nih. Bukan kan lah kan? Nggih. Ah, niku. Eh. Niki nek ana Hmm. tamu rak ya bingung. Pun bingung ta, Bu. Mas, wis rawuh to? Wis. Menika Bu, Heeh. pundutanipun. Heeh iki nya. Nggih nggih badhe kula. Kamu, Bu? Heeh. Wis Kok darah nganti apa ya Mas? itu? Hah? Urung aku dhewe. Ayo kuwi Tas- mau to arisan, Iya. terus mampir pisan golek iki to nggo esuk riyaya. Iya. Timbangane tati iki nganggur ya ben digawe roti. Lah mestine yo jikan mau bene melu dadi ora nggawa dhewe abot-abot ngene iki. Alah wong nang omah ya repot ya wis ben ngewangi tati kena-kena nggo kanca. Wong mandak blonjo ngene rak wis lumrah to. Iya to sakjroning tak tinggal rono-rono iki ning omah lak kahanane lak wis ora enak apa-apa to. Ora apa-apa kok Mas. Ya syukur toh menawa kaya ngono. Ning nyatane si tadi dhewe ora nate metu to. Ora ya nek butuh nang gone kancane ngono ya kandha. Ya ora apa-apa to biasa. Watone nek mulai aja bengi-bengi Ngene cah lho, ya. wedok. Heeh. Aku mung bisa mempercayake karo jenengan Iya. kahanane ning omah. Anane ning jaba iki aku sing golek bote golek cukuping rumah tangga lah. Iya, Mas. Lah mula sing ning omah iki tak pasrahke karo panjenengan, enek elek apike si Tatik ya apa jare panjenengan. Gitu. Iya aja duweni penggalih sing kuwatir. Jarakan kaya tati iki wis tak anggap kaya anak. Iya, iya, iya. Aning iki sok nek arep riyaya ora dinas luar kota to, Mas? Iya to. Iya aku kira-kira ning omah ya cukup
antara ning kok jam 4:30 aku iki arep budal ning Semarang. Lho, piye to? Dadi iki cedhane kondur ki mung perlu arep toto-toto, Iya. mundut agemane ngono to ganti. Sepisan kuwi Hmm. ping pindho aku kan ya mesti blonjone lak ya wis Oh, heeh. kira-kira wis nipis ta. Iya. Ayo engko ben ditatakne tatik kono Ngono. agemane arepe butuh ngasta salin pira to? Pirang dina to kira-kira? Ya kira-kira nek ora telu ya papat. Oh, yes. Mestine ya Heeh. 3 dina lah. Iya, ya wis cukup Soale- rong setel wis cukup to Iya, ya. iya. Cuman anu Bu ya, Piye? anduk aja lali. Ora. Ya. Heeh. Sikat gigi sabun barang ra Ya cukup mesti kae to. to. Heeh ya wis Iya, iya. biasa. Titik, Tik. Adik. Tik. Kene ta? Dalam. Ki bapak arep. Bapak ki arep tindak Hah? gitu Susu kemawon sepak badhe tindak. Lho, lah piye wong bapak wis kadung semono karo Pak Arjo menawa dina iki engko 4:30 bapak. Nek bapak tindak ming 3 dina. Inggih, Bu. Mula agemane bapak ditata. Inggih ra usah- sampun ya. Oh wis, heeh. Inggih. Sabun, sikat gigi, anduk Inggih. aja nganti lali. Ki aku mau bisa meling ya menawa iki wis mapan kedewasan ya. Inggih, Pak. Senajan iki ibu dudu ibumu dhewe cukup mung ibu diri ning aja dianggap kaya waras ndek ya. Inggih mboten kok, Pak. Menika sampun kula anggap kados ibu kula piyambak, inggih. Bapak kula aturi dahar lajeng unjukanipun menika sampun kula damelaken Oh kopi wis susu. ditata to. Inggih, Bu. Ayo wis Bisa. nek dahar bapake kono gek nang ndi. Ayo, ayo. Niki. Ayo wis. Monggo, Bu, Heeh, monggo. Iya. Kok ngoncok kae kate nandi ta? Heeh. Pancen aku rada gesusu iki mau. Oh, diutus karo bapak lan ibu. Heeh. Neng bapak ora ngongkon aku, Mas. Ibu sing ngongkon aku. Dikongkon apa karo ibu? Dikongkon ibu tuku benang. Oh, dikongkon tuku benang ta. Heeh, aku uga ya mampir neng anu, eneng tuku arep ndelek kain. Ya nggo keperluanku, Mas Broto. Pancen aku ya wis bisa mempelajari to. Iya. Kebutuhan orang hidup itu bermacam-macam itu. Terus ya apa kabare keluarga nek kono lah ya padha slamet kabeh. Iya, Mas, entuk pangestu sampean ya do slamet kanan ibu lan bapak ya wis ora napa-apa. Aku seneng banget lho, Kat, delok keluargamu kuwi. Coba Seneng sing piye ta, keluarga Mas? sing ketok tenang, damai dan tentram tanpa ono bab-bab sing kirane terlalu janggar mangsaku. Heeh, panceni bener penilaian sampean yen keluargaku iki ora tahu babar pisan ana keributan apa-apa bab geger ibu utawa bapak iki pancen ora, Mas. Sebab apa yen ana ketegangan titik wae iki ya bisa mengisi lah hiburan apa gini loh, Mas. Oh, artinya itu kalau ada Heeh. sesuatu hal yang tidak diinginkan untuk berantakan rumah tangga, itu bisa dipecahkan cara pikiran yang dingin ta maksudnya. Heeh, jane kudu ngono, Mas. Mulane neng omah iki aku ya krasan ajan to aku ora nduweni dulur. Iya, sebab ya dipelajari masalah keluarga itu. Iya, Wong lek pancen. wis rumah tangga iki seneng geger, malah dadi pocapane tangga teparo. Heeh. Ning yen keadaan tenang dan damai, tak kira malah gawe contoh kae lho. Najan rumah tangga umpamane gak duwe donya, ning gak tau padu.
Awit antarane siji lan sijine ini saling menyadari lan saling menginsapi gitu. Kudu ana pangerten Mas, pancene salah siji kuwi. Ibu dhewe ki ya ngono kok, nek karo aku iki ya sisine gur guyon wae ngono kuwi ora apa-apa. Iku apa ibu kandung apa piye ta? Udu. Ibu tiri karo aku. Oh, ibu sambungan. Ibu sambungan. Jarang lho tat kedadian wis ana cerita wis bagian kecil kan ono. Heeh, Mas. Jari ibu kualon iku beci alon-alon alane sak enggon-enggon lek gitu. Ning yen ndelok kahanan sing kaya ngono lan ceritamu sing kaya ngono kuwi mau. Wah, iki kena kanggo sori toladan kanggene ibu tiri liyane lek itu. Heeh. Ini Mas ya aku arep teko, sampean kok ya wis banget ora nate dolan ning omahku to, Mas. Pancen aku ora enek wektu ya toh. Di samping saya harus berikhtiar untuk mencari nafkah hidup gitu. Heeh. Terus ya apa? Aku agak hidup kuwi agak terkekang teko wong tuwa ngono lho cetane. Terkekang. Heeh. Terkekang sing piye? Apa kanggo sampean iki kurang bebas apa piye to, Mas? Ini terkekangnya bukan saya itu kurang bebas tidak. Wong tua iki lak ya duwe kesangsian. Heeh. Saat-saat sing kaya ngene iki banyak kenakalan remaja ya. Heeh. Lah wong tua iki wedi lek aku sampai terlibat dalam kenakalan remaja lho Tat. Oh, dadi njaga aja nganti terpengaruh kenakalan remaja-remaja sing saiki iki ya akeh tenan ngono kuwi to. Heeh. Heeh, Mas, nek sampean pancene bisa dikuatirne bab karo ibu bapak sampean sing kaya ngono, uga sampean bisa njaga ndak rasa ya kuwi apik ngono. Ngene Tat ya. Aku sithik titip tembu. Piye, Mas? Umpamane lagi ya. Tembung umpama ya kena bali to. Heeh. Wong awake dhewe wis duwe rasa katresnan padha tresnane gitu. Iya, Mas. Umpamane besok awake dhewe iki wis rumah tangga apa kira-kira bisa nyontoh kaya ibu lan bapak? Aduh, Mas. Pancene ya kuwi sing tak idam-idamne kapan boyo aku karo sampean iki bisa nyawiji rumah tangga sing apik, sing ndak jaluk aku kudu duwe omah dhewe lan nyusun rumah tangga sing kaya ibu kaya bapak ngono sing ndak jaluk. Ah iya. Heeh. Pancene kuwi sing ndak contoh bakale, Mas. Aku matur nuwun banget lho Tat ya. Nek kowe iki duweni pamikiran sing kaya ngono. Dadi cetane apa sing dadi critane wong tuwa kang wis lumantar marang awakmu gitu. Iki mbok ugemi temen-temen. Iya, Mas. Nah, Tat, tak kira iki waktune rada bengi gitu. Ayo mampir nek rumah makan kon dhisik ya, Mama ya. Mengko aku yen mulai tulung terke ya, Mas ya. Oh, tak terus ya. Mbak Mi. Aduh, Mbak Sum. Sepurane aku gak iso melok latihan. Aduh, wetengku lara, boyokku rasane kaku. Kene apa? Aku nggarap sari, Mbak. Walah, gampang nek perkara nggarap sari iki lho obat. Obat apa? Obat Velpo. Velpo. Iya, Yoyo kasiate. khasiate kanggo wong wedok sing nggarap sari gak ajeg. Garap sari weteng krasa slendep-slendep utawa dilep iku. Nek diombeni Velpo iki kanthi ajeg, caya sing pucet-puceten iku dadi semrengan. Luwih apik meneh kanggo para ibu sing mentas babaran. Awit Velpo iso ngresiki wadah kandungan. Terus ana maneh kanggo wong lanang, Mbak Mi. Apa, Mbak Sum? Obat kuat Wisingki. Kanggo wong lanang wisingke, kanggo wong wedok Velpo. Saka produksi endi? Produksine PT Kembang Bulan Farma. Mas. Kene to, aku ki arep ana rembug sithik karo panjenengan bab ngenani Tati. Kene ngopo si Tati kene ngopo? Bu. Ya sadurunge aku nyuwun pangapura. Iya. Mengko nek aku ki dianggep ibu sambungan sing ora ngerti kedudukane. Iya. Ngene Mas, Iya. kaya Tati ki wis tak anggap anakku dhewe. Bener, Ya, bener. Samu barang bot repote Tati padha wae karo bot repotku. Iya ta? Iya. Apa dene aku wis panjenengan pasrahi Heeh. bab kahanane Tati wiwit ana ngomah nganti ana sekolahan nganti ana lingkungan kampung kene kabeh. Bener. Lah, iki nek aku bisa apa kuwi jenenge nyembadani karepe Tati, Iya.
ateges bisa nyenengake atine Tati. Nanging nek tak tolak kahanan iki, engko dikira aku ibu sing ora ngerti. Jur, piye Yen- saka karepe panjenengan? Bingung to? Ngene Mas, tak sawang-sawang Tati ki ana hubungan karo sawijining bocah lanang. Hah? Tati, Enek hubungan karo bocah lanang. Iya. Sopo kuwi? nek kanggone aku Mas, Iya. antarane cah wedok karo cah lanang kuwi lumrah. Nanging Iya. ndelok-ndelok bocah lanang. Lah bocah lanang kuwi bocah sing brandalan, bocah sing ora duweni pegawean sing gumathok lho Mas. Mm-mm. Jeneng rak ngrusak marang anake dhewe to. Ya wis jelas ora mlaku minangka kanggo tinemuku sing kaya ngono kuwi. Nah. Lah saka karepku senajan dheweke kuwi kepengin omah-omah, ning mbok aja karo bocah kuwi. Nyen pirsa to, bocah sing jenenge Broto. Broto. Iya, bocah sing sok nggawa sepeda motor abang. Ngerti ngerti aku. Cah dempal gitu. Iya. Lah ngene aja aku Mas sing ndhawuhi Tati, Iya. saiki panjenengan wae. Menawa kaya ngono iki entak rasa enak apike sing Iya. nangani iki aku awit apa mengko wong iki ora kena semono. Gitu. Heeh. Engko Tina dengan weni wawasan Iya. njaluk tampane sarana apik Lah. menawa nek tampane kuwi Kleru. ala mengko njur piye. Heeh, ndak Gitu. kleru panompo. Saiki ditimbali apa piye Saiki Tati? ben aduh tarine Heeh. bisa tak takon. Tik. Tik. Jangan, Bu. Ki lho, ditimbali bapak ana perlu sithik bapak. Wonten Kene? apa, Bu? Wis ta iki lho didhawuhi bapak ki. Sedap nggih, Bu. Heeh. Aku meling ya, Mas. Piye? Didhawuhi sing apik, aja nganti ditukani. Mengko nek ana apa-apane ndak aku sing kecangking elek, ya. Ora bocah wis gedhe kok. Ki lho ditimbali bapak. Inggih. Tak tinggal sik ya. Iya. Wonten menapa, Pak? Ora. Ngene lho, Dik. Inggih. Ki bapak melu takon karo kowe. Inggih. Ki wis ana benere menawa ibumu iku kabeh crita ananing kedadian ing omah kene. Inggih. Nika cerita perkawis menapa, Pak? Ora ana maneh sing dicritakake mung kajaba kowe. Kula. Ah, Kula menika nggadahi luput menapa? apa bener si Tati iki nate sesrawung karo bocah priya kang arane Subroto? Inggih. Iya. Inggih panci leres, Pak. Kula menika sampun hubungan intim kalian Mas Broto. Kira-kira nduk hubunganmu kuwi mau antarane kowe karo Subroto iki apa ya wis nibake katresnan ngono piye? Inggih panci sampun, Pak. Mas Broto inggih menika Tresno karo kowe? tresna kalian kula iki. Kowe uga tresno karo Inggih, Subroto. Ngene lho ya. Ki. Ki bapak ora bisa nyegati, uga ora bisa ngalang-alangi kesenengane bocah nom. Ning kabeh kuwi mau kena diarani kudu mawas diri. Sapa sejatining Broto? Piye bocah kuwi neng jero antarane neng jaba cara bergaul. Bapak ora nglarang lho ya. Menawa kowe iki duwe rumangsa tresna karo bocah lanang iki sing apik tumindake, sepisan ping pindho bocah kuwi wis cekel gawe, bapak ora keberatan. Ning nyatane kok si Subroto iki pada umume ning desa kene iki bocah sing playboy. Menapa Bocah inggih to, Pak? ugal-ugalan, ya ta? Bocah sing ora karu-karuan. Ngono lho. Maos kula menika inggih mboten. Menawi bapak menika nggadahi penilaian kados ngaten, Hmm. lha kados pundi, Pak? Piyambake menika sampun tresna dhateng kula inggih sampun tresna dhateng Mas Broto. Lah iki nek saka karepe bapak mumpung durung, ya ta? Mumpung durung kebajut, mbok ya dipedhot wae katresnan kuwi. Aduh, Pak. Menawi bapak menika wicantenan kados ngaten kula rasaken, kula awrat sanget menawi putus hubungan kalian Mas Broto. Kowe kabotan menawa putus anggone bergaul karo si Broto. Inggih. Abot endi Broto karo si bapak? Inggih sami-sami, Pak. Padha abote, Inggih. ora tinemu nalar menawa loro karone iki padha abote.
Iya toh? Inggih. Kan wis enek tembung paribasan Mas Putung karo Mas Kecemplung. Iya toh? Inggih. Kuwi kowe kudu iso mikir, piye nasibku engko menawa aku tak terusake berhubungan karo si Broto. Apa kedadiane bapak, apa kedadi aku. Dina iki kowe gelem putus apa ora? Pak. Hmm? Kula kawratan sangat. Menawi tindakan putus hubungan kalian Mas Broto. Dadi kowe iki tak kongkon putus ngono kabotan. Oh, bocah iki angel tenan pikiran. Sampun gadhahi mana kados ngaten to, Pak, dhateng Mas Broto. Menapa Bapak menika ngendikan menawi Mas Broto menika pliboi Bapak sampun mangatosi piyambak. Lah inggih dereng to, Pak. Iki bapak durung ngerteni dhewe. Ning nyatane sekabehing tangga teparo kene wis mangerteni menawa si Broto iki bocah sing ugal-ugalan. Nggih sampun percados kados ngaten kemawon menawi Bapak dereng saged mbektaken piyambak. Mendah neoti umpama bapak iki duweni mantu sing kaya Subroto. Bocah mung siji tak gadang-gadang kapan boyo besok menawa bapak iki wis sepuh nderekake putrane sing ayu dhewe maning Tati. Lho. Ning nyatane ora kena ditoto. Coba to. Apa ya jengkel atine bapak iki jengkel ngono. Aku ora iso mutusi bocah iki. Ya, purba wasesa tak pasrahake karo panjenengan. Allah apike si Tati apa jare aku arep budal. Ya, aku ya. Dalem, Bu. Kowe ngerti to? Bapak nggone duka karo kowe iki awit saka gedening tresnane bapak marang Tati. Ngeman aja nganti putrane kuwi kecemplung ing jurang kasangsaran. Mbok iya wae to, mumpung bapak iki durung kebacut dukane karo kowe. Sapa to sakjane Broto kuwi? Kowe rak wis ngerti dhewe. Kowe iso apa ora mutusne karo hubunganmu karo Broto? Bu, Apa, Dik? kula kawratan sanget menawi putus hubungan dhateng Mas Broto kalian kula. Sebabe? Kowe rak ya ana sebabe to? Inggih sebabipun piyambak menika Mas Broto sampun sanjang dhateng kula. Iya. Mboten nate gadhah katresnan kalian wanita lintu kejawi kula. Ning ibu menika kok inggih sanjang kados ngaten kedah kula putus hubungan to, Bu. Tati. Senajan aku ki wong tuamu sambungan, ning pangrengkuhku karo kowe iki tak anggap kaya anakku dhewe. Mula kabeh kekarepaning bapak lan ibu iki kudu mbok turuti. Mengko mbok iya to kowe iki golek hubungan bocah lanang liyane Broto. Broto ki lak bocah sing brandalan, bocah sing isine mung ngerek. Kula raos mboten saged, Bu. Ibu, Apa, Dik? inggih menawi ngaten kula sampun mangertosi. Heeh. Bab menapa kula dipun peksa kedah putus hubungan kaliyan Mas Broto. Iya. Awit Mas Broto menika wonten sesambatan katresnan dhateng sampeyan, Bu. Tati. Wah, kowe kok njero kandha kaya ngono? Sampun to, Bu. Sedaya menika kula ingkang mangertosi bab tumindakipun ibu. Anjur? Nika kula mboten lila menawi ibu nggadahi tumindak kados ngaten. Lah menika ibu badhe ndamel sawiya-wiya dhateng bapak menawi ngaten. Tati. Iya. Aku ngerti kekarepanmu. Kowe mung jarak perkara anggonmu kegandengan karo Broto. Lah Inggih iya to? panci, Bu. Supados ibu menika hubungan mboten wonten kalian Mas Broto. Iya. Lajeng kula menika nggadahi katresnan kalian Mas Broto. Sedatose mboten wonten Oh, menika, iya. Bu. Heeh, Dik. Ibu saiki ngerti. Aku sadar kabeh lelakonku karo Subroto. Ning kowe rak janji to? Janji bab hubungane ibu karo Mas Broto iki cukup Tati dhewe sing ngerti. Inggih, Bu. Heeh. Iya. Kados pundi ibu sakmenika menapa sampun insaf, Bu? Iya, aku nyadari. Aku wis sadar, Dik. Dados ibu sakmenika sampun sadar, Heeh. sampun mengisapi Heeh. perbuatanipun ibu piyambak. Iya, Dik. Inggih, Bu. Menawi ibu menika sampun mengisapi lan sadar matur sembah nuwun sanget.
Menawi ngaten, aduh, ibu cantik sekali. Makaten kala wau derek-derek lampahan ibuku cantik sekali ingkang katindakaken warga Ludruk Merkuri saking Surabaya. Sampun ngantos kasupen wisingki obat kiat mligi kagem para priya. Dene Velpo obat telat nggarap sari mligi kagem para wanita. Usana kula ngaturaken sugeng pepisahan ngantos pepanggihan malih ing sanes wekdal. Nuwun.